piye arep dengkul menyok nek ora pengaruh ning swara to suarane yo panggah apik cengkoke yo panggah apik mula ya tetep kudu makan to selondone ora apa-apa wong ya ditutupi kanggo jalik ora ketok kok ya ning kuciwane mengko nek nembang kuwi ora iso jumeneng dadi nek ana sawelane dipotong mergo ora iso jumeneng ya ora ya sing sepo-sepo sing padha rasa jumeneng ora apa-apa ya per ya anu yo Prastini tak sering dina mergo iki ana pengumuman penting dimungke saka pendinane Mas Bawor Sardi kru streaming channel Dalang Sena iki nyuwun dimungke nyuwun pangapunten nderek diumumke mbok menawi wonten ing nemu kunci utawi kontak montor kula kunci utawi kontak montor Yamaha Mio wonten gantungan klintinge cilik. Nah, iki pinane Mas Bawor Sardi kru streaming Dalang Sena iki kelangan kunci motor Mio. Dene kuncine ana klinting cilik kok menawi wonten ing Kemanggiaken monggo lajeng kula aturi maringaken wonten ing bagian operator streaming. Ya, matur nuwun monggo Pratiwi. Bareng rada mrene sithik jan ketok tambah enom Mbak Yuku. Yo dioper nang Semoyo Berbah Sleman. Sabar meneh Bayu. Sing tiba mulu iki cendhek, gare wing cendhek iki babaske nang minggir Sleman. Nek ora kena tiba mulu wing cendhek iki. Nek Bunati iki nek cendhek ora mau. Sing rada dawa. Oke. Ramadan nindake poso. Rada dawa nek Bunati. Kapan ya. Terus dawa nek Bunati. Sing dienggo penutup pawane kuning utawa kulite kuning nang grene iki seneng sing cendhek-cendhek. Ayo sing cendhek ayo dienggo penutup. Kok gone ora iso rata. Mburi sarahku mana nih? Kok tak jatah dhewe no. Khusus kowe mengko ana jatah dhewe. Yo ditibake lagon kepeling nangkani pambutan saka Kemang Bugati pendinane Pak Haji Muhnuri. Monggo kepeling.
saka penjane Pak Haji Nuri ingkang mengugati wis dipinangkani ya Pak Banjuri sak banjure ngaturake lagon-lagon mbok menawa ana sing request apa ya ana sing request iki ana request saka dulurku sing lenggah ana ing Singapura lha kok aduh temen apa ya iso resane Dira streaming lumantar channel Dalang Sena kuwi pamriye sing ning luar Jawa, sing ning luar negeri lho iso padha mresani nyatane dulur-dulure Pak Haji Nuri sing saka Bengkulu wingi ada takon dira streaming mboten alhamdulillah dira streaming dadi iso padha mresani ning kono. Heeh. Iki alhamdulillah kunci kontak gone kru streaming Dalang Sena gone Mas Dawar Sardi wis ketemu alhamdulillah matur nuwun dateng ing sampun manggihaken merga kru streaming Dalang Sena ingkang asma Mas Dawar Sardi iki daleme tebih ning Prambanan kono. Ya syukur nek wis ketemu kala. Dikeloke Dik iki minangkane pamungkutan saka panjenengane Mbak Linda Singapura kepareng nyawer 500.000 ya terus gandeng iki sing dipundhut kuwi Mbak Ayu Purwostari iki dienggo Mbak Ayu Purwostari kuwi 200.000 heeh terus gandeng le transfer kuwi lumantar operator Mas Agus Kojluk heeh kuwi tak jatah 100 heeh terus gandeng sing menyampaikan suara aku koman 200.000 lumayan ya bagi-bagi kok
dalan kuwi teles ya. Ya, golek sikit saka pendinane Mbak Linda Singapura. Ucapane kepiye? Ya, Pak, nanti saya request lagu Imbangono Katresnanku yang nembang Mbak Ayu. Lagunya ditujukan buat Pak Putra Dikari Bolodewa. Selamat utah, panjang umur, rezeki, barokah, dan sehat selalu dari Linda SDP PKWL Tasik. PKWL Tasik kuwi, PKWL Tasik kuwi peduli kasih perpagelaras kedong sing suwi ya panjenengane Pak Putra Dikari minangka dadi ketua iki dilalah pasi ulang tahun. Ya dilalah uga ya kok ya dilalah kebetulan sing mengku ganti panjenengane Pak Haji Nuri jane iki mau diweleh ngaku aja nganti diwarake. Nek upama ora diwarake kok panjenengane lagi wae menit yang lalu iki gawe status alhamdulillah 3 April 1964 ya dengan Pak Haji Nuri tanggal 2 April iki uga pasti ulang tahun. Mula iki arep Mbak Ayu ki gembul lagu nyok ning dibayake nek Mbak Ayu ki jumeneng mula disepoti bisik nganggo lagon ambarasa utawa ulang tahun dipisunake kanggo panjenengane Pak Haji Nuri lan panjenengane ketua PKWL Tasik. Yuk, buka drama, trek. Sing dram sapa? Sing dram panjenengan. Mergo sing dram biasane Raden Wayang. Saiki tak gabuk dram loro rada kaget sawetara. Jek. Ulang tahun Pak Haji Nuri. Dipaksa-paksa ya bisa. Wah, jan. Kaget piye? Ayo wong yo dene. Oh, terpaksa dia. Kuwi jumeneng.